Sopo iki nggawa badan wadak munggah menyang kayangan. Aku Bambang Wisanggeni. Ana parigawe apa? Aku goleki wong tuaku lanang sapa? Wong tuaku wadon sapa? Tegese bapakku sapa, ibuku sapa? Kowe dewa to? Iya, ulun Bathara Indra. Dewa mestine weruh. Dewa mestine wasita. Ayo. Tak takoni sapa bapakku, sapa ibuku, gage kowe ngaku. Gage ngaku. Lho. Lah kowe kuwi anake sapa? Dewa kok ora ngerti jata si cangkeme iki. Wah, parah. Iki kok ana dewa yamene ngantuk iki dewa apa? Apa bar karaoke apa? Dewa kok ngantuk. Mbah, tangi Mbah. Aneh apa ya? Kowe ngerti bakku buku apa ora, Mbah? Lha piye? Kowe iki dewa? Iya. Aku dewa Temboro ya kowe iki. Kowe ngerti bapakku ibuku apa ora, Mbah? Piye? Kowe ngerti pakku mbokku apa ora? Ora ngerti aku. Mosok dewa ora ngerti? Mbokku kowe ora ngerti. Lah mbok sumpah aku ora demeni mbokmu ngono aku iki. Iki piye to iki dewa kok nglindur ngene? Jaluk jata si cangkeme. Iki ya dewa iki. Genah dewa ngono. Dewa nek kaya tetek melek ngono. Tetek melek dengkulmu amoh kowe. Genah gantenge kaya Rano Karno ngene kok. Kowe dewa, Mbah? Dewa, Bathara Yama Dipati iki ya aku iki. Nek kowe dewa tak takoni. Kowe ngerti ora, Mbah? Pakku sapa, mbokku sapa? Yen kowe ora ngerti, wo, lakon tak clemplungke ana neraka jahanam kowe. Dapurmu neraka ki kuncine sing nggawa aku iki lho kuncine iki lho. Lah kok mbok arep cemplungke iki pawange iki aku kok sing nggawa kunci kok. Oh kowe to? Iya. Kowe ngerti pakku mbokku ora, Mbah? Lho. Lah kowe kuwi dlodonge sapa? Dlodong dasmu kuwi. Waduh. Ora ngerti kek dewane. Padha ora ngerti kabeh.
Iya. Kae jenek diwa kae takonono sisan. Kae nek iya, kae diwa jenek loro kae takonono sisan. Ning yo kuwi aja omong-omong nek sing ngakon aku ya. Nek nganti konangan ku sing ngakon aku, kakek iki ku malu aku. Mergo kae kancaku kabeh sak rombongan ndek ben iki sak bis kae. Ngono ya kek ya. Dewa loro ora ngerti jotosi cangkeme, jotosono ndase pisan. Ya Mas. Mandir. Oh ilahi. Sopo iki? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe sapa? Ulun Bathara Sambu. Kowe gawe geger ngrusak kayangan golek opo? Ya. Yen kowe dewa tak takoni. Kowe ora gelem ngaku sapa sing ngukir jiwa ragaku? Sapa wong tuaku lanang lan sapa ibuku? Mestine kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Wah, kowe lah keparat kowe. Ya. Ayo gage ngaku. Kandhakno aja etok ora weruh kowe. Kowe kuwi sing ngakon rene iki sapa? Aku sing ngakon rene kakek Sembes. Tak punten diasmu lho. Aja ngomong nek sing ngakon aku. Kuwi mburimu apa lek gendut-gendut. Kae iki luwak ngono. Oh, ngarane bae luwak. Oh jane. Bocah. Jaluk dikecengkase. Aja ngomong nek ngakon aku. Gage kuwi rene sing ngakon sapa? Ora nek sing ngakon. Sing ngakon aku dhewe. Ayo, kowe ngerti bapakku ibuku apa ora? Kowe lah dalah kedrawasan ngomong buku. Diwering-ringin barang kok. Kowe iki aja omong-omong nek sing ngakon aku. Njaluk ngapura ya kek. Nek nganti konangan aku kok izin ngono. Lah ora ngerti kabeh iki kek. Kae dewane jenek siji sing tangane papat ke Jotosono sisan. Sing ndi kek? Kae sing ning dhuwur dhewe kek. Sing tangane papat kae ya ke Jotosono sisan. Kae iki ratuning dewa ke sisan dugang ana. Lah aku kok nek kualat piye kek? Ora kualat. Kowe tak sangeni ora bakal kualat. Enek mbahmu Semar ora bakal kualat. Ning yo kuwi kowe aja omong-omong nek sing ngakon aku. Lah aku nek ditakoni sing ngakon sapa ngono piye kek? Kowe ngomong sing ngakon Eyang Joko Sutrisno ngono ae. Oh ngono. Ya, Mbah Randu. Mbah Randu jaman biyen saiki Mbah Pondok Mrican ngono ae ya. Oh iya. Mangkat dina iki ae. Ilahi sapa gawe geger munggah kayangan. Aku Bambang Wisanggeni. Ayo, apa kowe sing jenenge Bathara Guru? Iya, pancen panjenengan ulun. Wah. Dewa kok tangane papat. Kowe engko nek nguyuh ngono sing goceki tangane sing ndi ngono. Jeneng Siraja Brawanan. Kowe iki rene golek apa? Yen kowe dewa tak takoni sapa ibuku sapa bapakku. Ayo gageng aku aja mung etok
entuk rawuh, aja mung kriyak-kriyik kowe. Kowe lah dalah kebrawasan iki. Aja main. Ya, wis sanggeni. Sira ora bakal bisa nuntuti panjenengan ulun. Ulun bakal ndelik ana jabaning jagat sing ora bisa katarungku dening kowe. Lunga menyang endi? Bathara Guru lunga ora ngerti. Jare arep lunga nang jabaning jagat sing ora iso katarungku dening hawa. Kowe iso. Kowe iso nututi. Gage kowe manci kok eneng epek-epek kene. Tak sangeni kowe bakal bisa teko nggone. Oh iya, manci epek. Iki cengel no. Lho lah epek iki. Urung dicepake kok wis celingkrak-celingkrik ra. Peh gratis ora bayar kok jar pengen nunggangi ae. Epek-epek iki lho. Iki. Gage manci epek-epek ngene. Oh iya. Sanggeni nyoto kowe bocah perlira gage tuntutana panjenengan ulun sira bisa nututi panjenengan ulun nyoto kowe bocah sekti tenan wis sanggeni aku neng kene iki kowe bakal aja maju kowe. Ini loh, ini apa kali? Orang jangkau. Ayo Maret, Maret. Aduh, Kiai. Kiai Semar kula nyuwun gunging pangaksama ya Kiai. Ayo gage kuwi muni yo. Kowe iki nek ra tak ngon ngono tingkahmu teko ngendi-endi. Ayo kowe ngajak piye? Karepmu biar ora ngarik jagat iki ngono apa piye? Aduh Kiai, wis yo Kakang. Yektine Janaka iku titah pepentingan. Mongko tumekaning kanugrahan gedhe. Wujud apa wae kudu sinartan godha lan coba. Godaning titah ingkang teguh imane, cobaning titah ingkang teguh jiwane. Mula kang saka iku teteping pangesti ya mung Janaka ingkang bener-bener dadi lananging jagat. Emongen ya Kakang, emongen selawase. Wiji sejati ingkang tukul ana ing kayangan tak tandur ana bumi iki dadi tuk sumbering adil ya Kakang.
ayekno semule wambale banget ora ngira lamun to Kakang Semar ingkang ngawat-ngawati lelakonku. Inggih. Mula sok melih niku nek lagi mulya, lagi entuk kenikmatan ampun lali kalih kula niki. Iya Kyai. Mang preksani wingking kula niki sinten? Kuwi sapa Kyai? Niki woing sampeyan resnani Betari Desanala mijil kakung Babang Wisanggeni niki anak sampeyan iki. Anakku. Kok bagus temen, anakku kok cakrak temen. Iki sapa Kak? Iki papi ya iki. Asli papi ya. Ora kaya wong nggonku tuas diceluk papi kok esuk-esuk munggahke wedi. Nek gunah asli ayah ya iki. Bektiku Rama. Iya nggih. Wisanggeni wis tak tampa. Ibumu ana ngendi? Wisanggeni. Mbokne Wisanggeni Dresanala dicolong karo Dewa Srani diboyong ana Tunggul Malaya. Yen kaya mangkono wayu ditututi diboyong ibumu disalun. Tunggul Malaya ben ngeger tak gawane bala sisan sing akeh. Putra-putra Pandhawa ben ngajar wong Tunggul Malaya.
Alhamdulillah mandeg dhisik Nduk leren sik iya tak parian sik ya Nduk iya parianmu apa tuku sego regane murah terus Eyang Joko sekeluarga muga-muga pinaringan berkah Allahumma amin tuku meja bahane kuat Eyang Joko sekeluarga pinaringan sehat Allahumma amin trek tronton nggo momot cengkeh kabeh penonton rezekine akeh Allahumma amin lek setu kulite ireng sinden pitu meteng bareng lah nek sinden lanang apa ya iso meteng kok lah arep operasi bayi tabung kok Nduk kok meteng iki dileboni tabung gas ngono muji syukur ana ngasaning dat Kang Murweng dat ya Nduk dene wengi iki aku lan kowe kasembadan sowan maneh iya sowan ana daleme pepundhenmu Eyang Kakung Joko Sutrisno wah iya wis ditimbali ping 4 iki yo Mak wis ping 4 iki biyen ana kantore Yogyakarta terus ana dalem randu yo pisan ana kene ping pindho iki Nduk iya alhamdulillah yo Mak bakune bengi iki Nduk ngraketake paseduluran kelawan keluarga besar Eyang Joko Sutrisno lan para santri jamaah uga para warga ing Pondok Prican Jenangan kene iya lumantar pagelaran wayang bengi iki Nduk iya Mak dawuhe Eyang Kakung intine anggone mengeti wulan sura utawa Muharram iki Eyang Joko gelar wayang kulit iki kanggo nyenengake tangga teparo uga para santrine lan warga masyarakat ingkang lenggah ana kene ngono ya Mak tur dasare wiwit biyen Eyang Joko ki sering nanggap wayang kok Nduk iya jaman isih lenggah ana ngrandu biyen saben malam siji sura ki mesti wayangan ngono ndek ben iki sing mayang bapakku Suwargi Nduk nek ora kleru wis ping 7 bapakku mayang suran ana daleme Eyang Joko ngrandu biyen ngono pancen ditresnani kelawan panjenengane Eyang Kakung iya Mak nek sing mayang liyane bapakku ki jare ora cocok Nduk weh ngono nek bengi iki piye Mak nek bengi iki ya ngono Nduk Eyang Joko ki paring dawuh neng kene sing mayang nek ora awake dhewe trimo ora wayangan kok Nduk iya Mak mongko Ponorogo ki gudang-gudange dalang kondang pirang-pirang dalang apik-apik yo akeh Nduk iya contone masku Mas Purbo Sasongko ki yo dalang kondang dalang apik iya Mas Lurah Piyok yo apik iya terus Mas Mbah Joko Swindro yo apik iki dalang sinten to Mas oke Nduk dalang kene sing apik Mbah Yatno Mbah Sento Mbah Kubuh Mas Guritno oke Nduk iya Mas Marsudi dalang laris kabeh Nduk iya terus Mas Gagu Begawan Bisma kuwi ya dalang Nduk sabetane terampil saya nek nyabeke BPKB terampile ra umum Nduk iya monggo ning Ponorogo ki dalang apik-apik akeh Nduk iya ning kena ngopo kok dalang Ponorogo apik-apik kok mung trimo nimbali awake dhewe sing mayang Mak ya pancen bengi iki pancen neng Mbah Joko ki digolekne dalang sing suci-sucine dalang Nduk suci apa kaya ngono ora sing baku ya mergo tresnane Mbah Joko menyang awake dhewe iya gajeke
rejeki biyen awake dhewe ya wis tau ditimbali Eyang Joko mayang ana dalem randu kono. Jaman biyen aku isih bujang udakara 20 taun kepungkur wayangan ana daleme Eyang Joko biyen. Iya. Sing tak gumuni siji nduk, apa mah? Wiwit biyen 20 taun kepungkur ketemu Eyang Joko nganti tekan saiki iki alhamdulillah ijek awet enom ae nduk Eyang Joko. Jaman 20 taun kepungkur iki piyayine ya ngono kuwi, ora eneng sing berubah lho. Rekmane pasuryane dedeke ya isih ngono kuwi nduk. Ijek awet enom terus nduk. Ngono. Jane iki jopone iki apa ya nduk ya? Sesuk aku arep njaluk kok ben ditimbel kok lho. Iya, ben ditimbel ben ketularan kaya eyange ya, Mas. Sing baku nduk, muga-muga Eyang Joko pinaringan sehat, antuk nugrahaning Gusti, ayem tentrem bagya mulya awet ngomong putra wayah buyut canggah. Apa kang jinaka bisa kasembadan? Murah sandang pangan rejeki kathah melimpah barokah nggo sedekah ya turah-turah. Nek rejekine turah-turah sesuk taun ngarep iso dienggo wayangan meneh, Nduk. Iya. Amin, Mak. Bengi iki acarane suran, Mak. Suran, Nduk. Bengi iki mengeti wulan Sura utawa Muharram taun 1448 Hijriah. Mula kang mangkono sakwise para warga masyarakat mlumpuk dalam langka pengetan sura ayo padha tirakatan mergo gaman sing paling ampuh dhewe ora ana liya mung kejaba melek. Melekan bebarengan sewengi natas sisan gawe merenung, sisan gawe minta marang Sih nugrahaning Kang Maha Agung. Muga-muga ing ratri iki nganti tekan pungkasan tansah ginanjar kawilujengan bagas waras para kawulanipun gemari pahloh jinawi kerta tata raja. Masyarakat iso mesem guyu anane mung adil makmur kanthi adil dasar Pancasila. Kabeh para pejabat nganti teka masyarakat ayem tentrem, ayem lahir batin, selamat donya, praktek akhir. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ukun
Piye yo iki awake dhewe sowan ora ijen iki dikancani pelawak kondang nduk sapa Mas Bagong Gembleh ngono ya coba diaturi minggah ana pepanggungan dhisik bisa ayo Cok disepoti Cok srampatke Cok ya dados Sugeng dalu Mas Bagong. Sugeng dalu Yung Canggih Mbak Ibu. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nggih. Boten nyono boten ngira. Pripun? Gumun setahun jemblek serendeng. Gumune pripun? Laki iki lah kudu tangkap ning pondok. Lah biasane nang endi? Biasanya nang kuburan. Sangkane yo
Ning pondok iki kebak pengati-ati. Hati-hatine piye? Nggone ngilmu. Heeh. Dasare yang Joko ki yo santrine akeh. Heeh. Kula ning kene tembung sak kecap, gunem sak lima. Kuwi kudu nuju prono aja nganti gawe pegel. Iya, bener. Itu. Teko kene pisane wah jan. Platene Padene piye? pramu sajine wah jan. Grapyak semana. Lah grapyak semana. Lagi teko wis dilunggune nggone yo apik. Heeh. Daharan yo ditokne. Sampeyan tau dahare napa? Kula rawon. Sami. Padha sampean rawon. Nggih kula nggih rawon. Heeh. Ning sayange siji. Apa kuwi? Sambele pedes e rono. Ketoke sambune remason. Masa nek remasone. Lah nggih ning luar biasa. Lah kan ngerti nek sampean doyan pedes ngono lho, dadi pedes sisisan. Kula niki sakniki asam lambung. Asam lambung. Mboten entuk mangan pedes kecut. Oh. Mboten entuk legi napa meleh. Ora entuk kowe. Kula niki pun dadi lagu kok. Lagune apa? Kula pun kedah penyakit dadi lagu. Lagune Sing manis. pedes kok kenceng. Lah gara-gara mangan pedes gejalane wong kencing manis ya asline wong siji lho Mas. Gejalane piye? Angger nyawang wong manis mesti kudu kencing. Ah. Alhamdulillah barakallah. Iki panggih kalian Eyang Joko. Nggih. Nek donga mugi-mugi panjenenganipun tetep sehat. Amin. Terus ngendikane jenengan ora iso tuwa ning saya enom. Saya nom tenan. Alhamdulillah ngeten iki piyantun sing kados panjenengane Pak Mbah Joko, Eyang Joko menika Iya. piyantun ingkang blater nyoh dermawan. Nggih. Seneng sedekah. Leres. Lah niku kathah syukuripun. Nah niki alhamdulillah kanthi ngeten iki gelar pagelaran yo niku pun ping pinten ngeten iki. Nek ten mriki ping kalih niki. Ping pindho nggih. Heeh, niki rencana mengki terus Terus ben sura mesti terus. oh tenan nek kaya jenengane niki kan dalu niki kajat lan niyatipun tasakuran. Heeh. Terdiri dari tasakuran. Lagi. Tegese ta. Panjenenganipun Eyang Joko tandane piyantun ingkang syukure kathah, Heeh. imane kandel. Heeh. Lah niku cadangane bakal mlebu swarga. Nah, Lho niku nek imane kandel. Bedane wong iman kandel karo tipes sing gampang. gampang piye? Bedane nek wong lanang, Heeh. nek imane tipes, Ya. kuwi saya sugih, Heeh. saya nakal. Nah, imane tipis saya sugih, saya Saya nakal. Nek wong lanang, Heeh. nek wong wedok, Ya. saya nakal, saya sugih. Oh. Paham ora Bapak? Sampeyan kula genake sampeyan ketoke enggak lho bingung Pak. Sik lah, piye nek baleno piye? Tandane wong urip ning alam donya iki sing kandel imane karo tipes imane ketok. Heeh. Nek wong Wong lanang Heeh. saya sugih, saya nakal. Ya. Nek wong wedok saya nakal, saya sugih. Teko Eyang Joko nek gak percaya. Oh, koyo neng Dumbanteng ya. Napa niku? Dumbanteng keren ngerti ya. Dereng ngerti. Ojo ngerti mak nakal ya. Napa ngene wong nakal niku? Sampeyan tahu kita berarti. Ora tahu. Ora tahu sampeyan pun niku mau ditutup. Tutup larangan aku. Ponorogo niku bersih dari Bersih. lokalisasi. Iya. Dari minuman keras. Heeh. Niku pun begitu pun boten wonten. Ora nek saiki nek Teng Babet. Makta. pindah maketan. Alhamdulillah boten wonten. Ta niku wau. Niku ta. Terus sa. Sahnya bila disaksikan demikian rupa penontonnya nggih kathah. Heeh. Dengan nimbali dalang Ki Sukresno Agung dalang idola. Idola. Iki dalang ora larang. Piye nek pinter sing ngenang. Nek ora ya kejelungup kok. Alhamdulillah. Sa terus kurang lebihnya lumantar kula panjenengan Eyang Joko